Sesideman nalane wong ayu aja kesusu ngaku ning gurimu kene lho kaya wong nggih kok anu aja dijengkakne ya Mas ya wong kajaba aku ya Pak Dio ning nguri kurang apa neh to alon-alon ayo liwat lincange aku isih mampu lah
ngajeni kiramu. Kanca wis war kabeh. Nah, sone ya penak. Nggih, ger cuacane nggih. Ketoke nggih adem. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak lukone. Pemasa isine. Kowe apa apa wae. Yang sesedepan pasti kasebatan warako putu ayo telepon malah bopateni manggel aku manggel yang kebetok pipimu mesti tak cewel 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 ala cewel ala lejang jine alasane mangkelake jane kowe nanti gelagatmu saja ngecewani sujono kowe kencan karo pria liyo. Tawang mangu
nate lengser srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yang kepedok pipimu mesti tak cewel lala cewel lali janjine kandanane alasane mangkel lagi sopo wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nek ngendi gelagatmu saja nyobriani ate koso jono kowe kencan karo priyo liyo aku arep mlebu yen ning jopo aja aku wis ora kuat yen aku kangen kelon yen ora kelakon
kaen yen aku wis ra kuat yen ning jaba ade aku wis ora kuat yen aku kangen kelan ra bisa kelakon mas mbok yo sabar sithik mas ana isih cilik aja kelon disik yen mung kepengin
Thank you.
rasa sayangmu sudah pergi, tak mengkirakan aku lagi. Dodeno anelan ning ati, tekane nyulayani. Lamun mangkono piye katresnanmu, piye katresnanmu. Terima kasih.
sing daerah pengajian pancen paling jos blang sing daerah sing kataman masih boya
jare lurek tondo motro tak openi binoko tondo netrano yen suwe yen suwe ora ketemu nyawa jare siramu sumelirik
dudut kabuh rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang uyung rindu
atas gunung lawa coba saking Allah kang moho agung satuloraku ojo nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang waktu kang gombrasto mon karalan nafsu seduluraku ojo nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan mong lima waktu kang gombrasto mon karelan.